Kapiarsa swaranipun lera mbake saputra
Nunggal sedya sami-sami badhe ngayunake maneka yudha sanggalake putri saka Kediri iku badhe ketepusan kanca para bondo Wolopati. Sampate sidho arsa nata barus ya wiciku dampiak kumregut lampahe inarung kebak watang adate kumelarnya pae soratnya kumoro para prajurit tamtama trima budaya armaksana matita-ita bare sampai perwakyo ayo ayo siya siya Yeah.